Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekei hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil weteng ya mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta, wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar ya. 2 miliar. Lah niku sing Sayyidina Ali nangis iku gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji niku ihda. Ihda iku nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Ya bagi dewe pangeran sebuti ja'alawahul ka'batal baital harama qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyana wal hadiyah niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak biadi syarifah pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus niku sahabat terus meriang waktu berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran itu kabeh nampa isyarat itu. Dat 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Iku delala akhirnya Nabi ditakdir Yeswani pinter. Nabi. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam wafajat bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat wis senenge pot. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinya ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu sik nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dhek malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas rada terdikarang. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nah tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasul wis parah. Wah terus apa ini masjid sing bareng ya bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lha nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Mulane makna di Quran itu macam-macam. Nah saiki usomong goblok, angger gak mano eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, makna dari mana? Qurannya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan, makna Quran yo ono eksplisit, ono implisit, ono makna mafhum, ono makna mantuk. Dari bicara ono tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis nafsir atas nama lugat. Wes pinter pong, gaduh-gaduh mon. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke opo digaduh-gaduhno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduh. Misalnya ngaten. Tapi kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, ya wong alim kutune Nabi. Tadabbur maknanya apa mas? Nah, dorong mikir kan? Mikir itu sangka kata dabaro. Tadabbur maknanya mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknanya mikir atau ngatur. Tadbirul maisha berarti ngatur kehidupan. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri uang aja delok ngarep tok delok nopo. Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok kena. Iku mulai keberatan. Tapi udah wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak apa kula. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, agar beliau serumus itu mesti guyu. Misalnya dia nafsiri waqfid janah akalim ini saya begini ini
wa qadara rabbuka alla ta'budu terus waqfid lahuma janahal dzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dan hasilnya gampang. Waqfid lahuma janahal dzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gadok-gadok pokoknya luwih. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isyari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isyari. Mau itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya juga lebih canggih lagi. Sudah. Itu kalau Pak Quraisy profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar. Malah itu lebih apa ya? Lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa dielmoni. Nah, ya modelnya udah daftar wali sih, wali. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarob bisama iwal ardi innahu lahakum misama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isyari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Manggalladzi akhdobal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah. Wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isyari, tahu. Mulanya kena ditanya agar ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah duka. Mereka sumpah itu wes dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bapak anak njaluk duit, Pak, duit sesuk. Tenane, Pak. Iya ya sesuk. Tenane biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isyari, lebih jelimet lagi. Nah itu orang-orang Isyari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isyari tahu. Makanya orang-orang Isyari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi nirno. Ya persis. Kalau nunggu buyut, ini tersebut balik mancini Mbak Mufid. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Iya gitu. Mengenai kalau ngalim ya ono pantes ya, buyut kulo ke soal ngalim. Buyut itu kan raiso. Jadi yo ono ilmu nih. Makanya falak itu bisa dihitung. Riyen wong ngitung falak ora ono astronomi ora ono teknologi ini tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini waya gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa di. Karena itu tadi, mereka dengan isyarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya ini seraiso. Saya ini uang tafsir tekstual es gegeri rakaruan. Nah, nerjemah Quran itu kangenan sih. Oh no nggak mubalek mau ngaku terjemah, gue semelitene rakaruan zaman aku. Ya Allah, ya Allah. Dia lu bosan, wong alim sampai roh tafsir Isyari. Nah, jadi alhamdulillah Indonesia itu sekadar yang kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang enggak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham ya terus tafsir Isyari. Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab kata. Dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak-kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak kalau nonton enggak, sesuai nama niati ngaji kalau biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa yu'linun. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar.
Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat tamna ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yusirruna. Jika kalau antar orang alim ditanya wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin, tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blotor, jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu itu serangaran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andaikan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu, yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walakot hamad bih wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walakot hamad. Lan teman-teman ngejo sopo Zulaikha. Banget kepinginnya bihi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wahamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andaikan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhumnya biye. Yusuf ya sahwa. Tapi andekan tidak tahu burhana rabbi, berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong maca Al-Qur'an di abrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula cara kula krungu waduh kacau. Tapi mosok wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Saroklot yang Indonesia sing dokter tafsir teng Al-Azhar sukses utama kali Pak Quraisy Pak Gus putrane Bang. Cara wis sekolah yo ora kasih. Iku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyene wong alim dadi yo rada pantes yo kulo iso niku rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak sekolah ora gelem. Saniki tularan anak kulo sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok polisi seneng sekolah. Wah, orang. Jadi anak kula wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapat iki semua. Menengae kula nak terus. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah. Jadi paham Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ono wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Bareng ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat bijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Nah, aku ya orang sing nabok, lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah adalah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat, ape-ape ditakut. Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir, ape ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora iso isin ora nabi, ora perlu. Jadi nak keramati tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange ya Habib. Namanya Muhammad bin Ali, ya Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fakih sampai darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak kholi Nabi Hud teng Yaman ana kholi Nabi Hud. Nak ruah.
Ya khole Nabi Hud itu bulan Saban. Ya khole Nabi Hud itu bulan apa? Saban. Nanti Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu khole Saban, terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Saban. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane Ruwah. Ruwah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah. Arwah kena ilat Jawa. Ruwah. Malah ruwah digo kirim. Dungo. Iku jenenge Pak Quraisy gaduhan. Tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji bangun, ngaji bapak. Terus saniki sering rungono Pak Quraisy, rungono wong alim-alim sak donya kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kulo gak ada dokumen. Ya macam-macam, mau tafsir Isari, tafsir Lafat, macam-macam. Ah, kalau saya rasa tafsir Klenik. Ya, itu dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat itu raiso. Nggak nanti saya kira iso. Iya, ayat diwalik, weramanti kok malah diwalik-walik. Dukun itu kurang ngajar, terus Quran mesti diwalik. Batin ora diwalik, kadang ramanti kok malah diwalik. Sebetulnya rakyat kena diwocok. Jadi nanti kau cakap ramah andi, kudune rakyat nanti. Wah, curangan itu. Mana senang kalau nanti TV di Mas Kanjeng latihan jimat, ya gambaran jimat ya semua itu mesti curang. Paham ya? Jadi di antara solusi maknanya Quran itu wakaf. Mana riyen tiang-tiang Jai Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan di antara ayat wau. Fala yazunka qaulihum waqaf. Inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong alim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin wa malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong alim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi kowe kudu ngerti. Dia kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Ya Quran bisa nopo? Diurai. Iku mau walakot hamad bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamad bi. Iku laula arro abuhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atapkan walaupun Muhammad bihi wa Muhammad biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran ana santri stor. Terus ya tambar. Ora kok terus tak eling kok. Sebenarnya ngene jong, lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ora cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae usah niku-niku. Ya mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam lah. Tanggalnya Nabi dititani ra oleh, tanggalnya wong barat dititani aneh-aneh biasa lah. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutasaqqaf namun kula pesal. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famata ul hayatid dunya. Mongko mok kesenangan dunia sing sesaat. Kowe nang dunia sugih kaya apa, iku mok kesenangan sesaat. Kita di presiden paling orang periode, bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe kok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning dunia iku mok famataul hayatid dunya. Wazinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid. Tata mataun nanti senang-senang sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaisan sira kabeh. Bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip.
Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayat. Ya ning donya ngeten iki. Serana rasane cara wong soleh-soleh donya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo les. Nak gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kuwe padha. Misalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ngene-ngene. Wah jare wong akeh. Jare wong soleh-soleh ora ngrasa dipimpin dene. Perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaan soleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh waj'alna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuan kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan wong soleh wong paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan contoh cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita sing mimpin ya Kanjeng. Nah, jadi wong mbok sekali-kali nganggo perasaan wong soleh. Kadang kita ini enggak nganggo perasaan wong kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak semuanya terpenuhi. Lah opo kowe muni ngono barang lho. Coba sekali-kali sifati. Iku nak ramangan yo resu. Iku wae mati yo mati. Jadi kan siapa mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono lha maksude opo. Seperti duwe irama nggih, gak ana apa. Iya. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu orang hasad, orang dengki. Karena tadi, oh jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan yo lesu. Nak oleh guna ora semestine untuk bisa. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak bisa. Akhirnya kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara. Artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah. Nak uripe ning dunya ora digo sujud, ya berprokosi bisa. Wes. Sehingga kita ya seneng ae ngerjain sujud ya seneng ae ora sujud. Tarik ngerjain sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjain sujud aku ijak manusia. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Lah kok jenengan betah? Mergo aku ijak sujud. Angger aku cek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Dadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Iki wong saleh kabudute pas sujud kan ya sekali-kali ya seperti itu. Ojo kok seneng donya. Wah itu hebat ketika mati upacaranya besar-besar. So saya itu dunia kan. Soalnya wama utitu min sayin fama ta'ul hayat di dunia nopo wasina. Allah bangga-bangga. Oh sejarah wae. Mangan sejarah ke pangeran lagi di demo. Pangeran apa mbok ancam mbek demo. Sing damai ora damai ora wedi ngono. Wa ma intawa wa ma te apa intawa kang ngersane Allah iku aisawabu tegese ganjaran Allah khairun wa apik wa aqwalan wa apik. Afala taqiun ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wali ilan. Apa kira mikir na annal baqiya sabdane barang sing abadi ku khairun wa apik minal fani dibanding barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya ora. Umpama kowe kepaksa seneng dunya ya dienggo alat untuk menggapai napa akhir. Afama wa'atna wa afaman ana ta te wong wa'atna kang janjine ingsun ing man wajan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku lagi iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk ning janji sing apik. Wong sing ngamali apik dijanjeni Allah apik terus ngamali apik nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa te al hasan iku al jannatu iku swarga. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik terus entuk swarga. Kaman ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man matal hayat dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Faizul moko ilang apa mata an qoribin saking parek. Faizul moko ilang apa mata an qoribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura.
kepengen seks, kepengen minum, wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, summa gua mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal mudorina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno anaro ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat, so ben mati iku dilebokno neraka. Jadi nikmate ra sepiro tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong. Tentu ayat tasawi ya tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utekse Allah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun. Alladzina rubana akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tas umuna hum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, Allah tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jare pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyoto ali ing atas aladina wa alqaulu apa titah. Ditukulina kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asa udolala pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula. Utai mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun. Rum utawi afwainahu mubtadaun wa sifatun. Utawi dawuh Rabbana haula mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun kuwi ngono. Utai dawuh haula iku mubtadaun wa sifatun lan sifat. Afwainahu iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru utai dawuh iki dadi khobar. Fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh. Kamal ghawaina kaya oleh sesat itu. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun ing wong akeh alal ghayyi ing atase sesat. Kabar nabi bebas kita ilai kamarin panjenengan minggu saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya kudune nyembah sapa akeh. Matema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan dibisena bal maf'ul maf'ulil fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Ya, maksudnya note nopo akhirnya kan terjadi kacau. Kan kuntum tas umun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkep kan ya buduna iya ana. Untuk iya ana terus nopo maf'ul jenenge apa? Waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhirnya ayat kepenak. Rupa-rupane padha-padha nopo tas umun. Terus nopo? Nopo? Ya budun. Orang kok pepe ya buduna fi'il terus iya ana dadi maf'ul be. Ya buduna nopo? Iya, nah, maksudnya ini wujud. Mengenai maksudnya yang alim tenan, kang alim gak jadi mufassir. Semoga yang alim tenan, kang alim dari semoga. Sengaji yang alim, paling gak ibu-ibu ngalim. Orang alim ya ibu-ibu apa? Dewi Nabi ngomong dia nak tahajud itu nangis, raiso nangis itu ditangis, tangis. Nak kue raiso dari hikam, nak raiso nangis, raiso ditangis no. Kue itu nangisi hatimu kok raiso nangis. Jatuh sih kau nangis, kue kok gak. Iso. Nah isi raiso nangis tangisi hatimu kok eleke ngono. Jadi wis fa'ilam tabku fatabaqo nek raiso nangis ya dipaksa napa. Nangis. Wakilan didawono pengene usuraka aku. Undang sira kabeh suraka aku ing mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh. Untuk wong ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh anakum suraka iku mitrane pangeran. Pada omong ngundang sapa ngakeh ing kabeh. Kalau mesej ibu mengoresanya badan apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai doa yang panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala waro awalan ningali sapa ngakeh ing syuraka. Waro auhum ngertekno al adab ing siksa. Absoru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Jadi manungsa niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya neraka iku ya wabuduan nasun apa wal hijarah. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit.
Mereka penyembah dolar. Ya semacam-macam. Lalu kalau suwon tak warai ilmu nih. Misalnya kepaksa kau seneng duit, itu niati wae. Duit itu nikmati pangeran. Tidak tahu ras. Wong kok seneng duit kedunya, gak seneng nikmati kok. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenang. Jadi kabeh kena di ilmu nih. Mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celoko. Nah kekasih wis bener ae. Nabi Ayub ku nabi sugih, sedherenge budiken lah sugih. Akhirnya kecoba nopo? Budiken. Tapi ya sugih nah akhire. Coba sampai anak semarat reso sugih nah ono kok. Sugih melarat. Sugih. Ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas. Terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedal ki Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok tuk, jupukin nek kanthi sak sing sitok itu. Dinya ke pangeran yo Pak Ayub, kowe iku nabi ku kok kedonyan. Kedonyan tak kei ngono wae kok mbok adahi sakmu nganti pekat. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Mulane kowe di 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok mau kumpul akeh cok sing saged warak saking rahmate jenengan. Sinten. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek gak rapi sitok seneng, rapi loro telu takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten mesti saged warak. Ya itu boleh bar telu sing sitok ucul. Ya sempet. Jadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku nabi lagi para ke pangeran. Ya niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Lane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran terus Nabi Muhammad itu pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolo 313. Wong kafir 1000, cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, semua kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan mau tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ora nyembah. Kowe iku kok ora kena. Sing roh nak jenengan pangeran mau tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Ada jenengan pateni pun ora ono sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra bedo mesti dijawab. Jadi kira oleh misalnya jadi wong alim terus ya Allah, saya ini orang alim, beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah. Supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Gue itu ngono yakin malah marah tak jamin. Dijawab pangeran wong alim ra kowe tok. Alim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Kanjeng Nabi donga ngono kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno belo Kanjeng Nabi ning perang nopo ba? Mengkasih. Padahal dungane corong biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya salah. Di dungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baros nek sing kula critakno teng jenengan Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi. Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa ora mandi." Jawabe pangeran niku inna fihim namaman di antara jamaahmu ono sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi raman. Jadi Nabi Musa, gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku. Jadi pangeran, aku itu ngaramno adu-adu. Nah dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Jadi pangeran pikir kasih iki guyon. Mulane ada ulama guyon. Sa inni haramtun namaima.
Aku itu ngaramno adu-adu. Nah aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jadi pikiran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng dhewe. Iku jenenge Barah. Barah ku Abdul Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ora kriting apik kene iki ono. Akhirnya Nabi Musa melaku-laku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah. Anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali, roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya sebaik. Mereka kenal ya ora kenal. Wali biasa. Mana layak risul wali ilal. Terus dari Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dungane iku aja tiru tenan dosa gedhe. Dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dungane. Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuatir kentekan udah, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka juga ganggu kerajaan jenengan. La yaduruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur wong ora penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya. Tetapi kekasih pengira. Wabah Nabi Musa itu dijotos, Nabi Musa Nabi syariat. Faham Musa bibatsin Nabi Indonesia. Musa pun dijotos. Gara-gara mantel, uang kok rasokan pe pengiran. Tapi jari Allah sah, itu jotos. Innahu abhakani fil yomi salah sama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Kok kacau dongane itu. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah mandi. Sing ra resmi ku mandi. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, yo kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Jadi kekasih pangeran udah manja-manja.